50 juta oleh omah nduk mburiku iki rek yo. Cukup 50 juta iku iso gawe DP omah nduk mburiku iki. Regane mek 120 iso nego lokasi nak Turirejo Kedamaian Gresik Jawa Timur Indonesia. Lho kur kok murah pol? Ya murah wong kurniawan nek dodol murah-murah. Omah keong duduk, omah demit duduk wis gak omah demit preise, omah demit iki omah real, omah menungso apik yo. Minimalisan progress finishing. Kamare mek siji tapi real DP-ne 50 juta, angsurannya sekitar 1,7 nih enggak 1,8. Ayo rene, Cak, tak sepilno. Tuh, ono taman yo, icak-icak mau bunga rek yo. Terus ndok kene ono karpot. Tapi karpot iki koyo aneh, ge mobil cilik-cilik tok sing cukup koyo aneh rek yo. Fase depane wis ngene iki, omah kotak yo. Alias sama kardus. Lah, mari ngono. Kusene nggae full alumini, pintune nggae kayu jati. Mlebu Cak, lho, ruang tamu nih wis ngene iki rek yo. Sik kotor. Ojo ngomong kur kon iku kempro, minimal diberseni. Diberseni apa rek? Iki ngono durung mari. Nek tuku meneh krisik kabeh, gak kempro, gak jorok ngene iki. Mbok kira perindapan nah. Lanjut nang kamar pi. Nah, kamar iki krek cilik gaya sapi beranak. Loh, ono jendelane tapi aja lali tuku ono gorden nang ngati gorden sarungi bojomu suwek yo. Lanjut rene Cak. Dapure. Dapure ono wastafel wis wis pokoke kene masak-masak. Lho kene ono fiber lho, sepilo ya. Terus ono kamar mandi yo. Kene gatus wong 35, ojo wong loro, wong 35 cukup. Klosete nggih kloset jongkok. Wis rek yo. Omah iki rego kese 120. Nek sampean tuku kredit gak duwe duit, tuku kredit iso. DP-ne 50, angsurannya sekitar 1,7 nih enggak 1,8. Menit tak hitungno nek pas survei yo. 5 tahun tok gadek bank, gadek bunga, terus yo apa yo? Wis pokoke gak ribet, tak jamin ACC. Wis ngono ae. Info tok aku nek ndelok omah murah, kapelingan murah, lokasi menganti Kedamaian dan sekitarnya, hubungi Kurniawan Properti. Tak tunggu seranganmu kabeh. Urip songo-songo kurang siji sorgo. Bye bye.